Wonten unen-unen niku, Mbah. Sileme Prau Gabus timbulnya watu hitam. Nah, niku pripun, Mbah niku? Ngeten lho. Sileme Prau Gabus timbul watu hitam. Nggih. Niki dina bejane wong pinter omongan, bejane kemethak omongane. Sileme Prau Gabus ini gambuh Gusti. Isih silem jan. Gusti niku nyelesanaken Jawa niki medal ajeng tunggrap niku. Dadi Prau Gabus ini gambuh niku keramane Gusti. Napa Mbah keramane Gusti? Gambuh niku Gusti, kula cekak Gusti ngono. Nggih. Niku silem Mbah saniki nggih. Terus silem sian, padane menuju niku. Banyu gendange bumi jebol niku bener. Bumi dinci ora kuat dosane wong saking aki. Jeblong banyu munggah. Pas karo nglebur bumi. Angin mudhun ngebari wit-witan ngebari omah. Geni cahono mengalat-alat dina gunungan dina ngalas dina omah akeh mah kubar. Niku sampun kelampahan apa dereng, Mbah? Mumpun nek saniki niki pun sampeyan ningali tipin, Bang. Tapi ngoten niku pripun, Mbah? Kersane selamat ngoten niku. Nggih mboten ngrasa apa malah dadi ajeng jere. Niki malah sing dadi malah niki. Oh, berarti malah dadi nggih. Ngamuk soalé banyu geni angin bumi mboten enten slameti. Mboten di kaweruhi, Mbah. Mboten dibarokahi. Mboten dibarokahi. Muga segara niki jane ngoten barokahi gedhe niki. Nggih. Gede barokahi. Bocah reksasa kebune pancal panggung 44 gitu. Sajen dilarang segara. Segara niki dipangan sak ndi-ndi. Nggih. Mboten enten slamete. Nggih, sakniki mboten di sedekahi ya, Mbah. Lah nggih. Ngamuk. Banyune ngamuk. Napa malih sakniki kados sedekah bumi ngeten niki kan di isin-isin ya, Mbah. Terus kan mujo setan. Lah nggih, niki jenenge makan Jawa. Nggih. Karepe mboten angsal ngeten iki. Nggih mboten karepe kudu dipengin. Kula kubur yang besar niku. Nggih. Kula empel-empel mangke. Pitu kadang. Nun sewu Pak Yai niki napa Pak Yai? Lemah omah niku. Nah kangge ganjul yang besar. Nah kate ganjul lembar napa? Mundak guling. Ya ora iso guling kok iringno kok. Sama dereng ros dudu sele iki. Dereng, Mbah. Mula menisa niku manusia nek urip gawe dosa, nek mati disangoni. Gawe gelane wong digawe gelo wong, disangoni gelo niku, Pak. Ngoten, Mbah. Nggih. Niki gelo namine. Disangokno wong urip niku gawe gelo wong, digawe gelo wong. Disangoni gelo pitu niku. Boleh ngerti? Mboten bisa sane, Mbah. Ngoten. Ana dua mau gelo apa? Ini mbarakan niku kan maca napa-napa wis ada mulai. Oh batang kok ulang ngono piye ya ora ngerti. Iki mergo jurai sing nopo niki piye ada mulai. Nggih kula ketenaken. Ngono kula blak-blakan mon. Nah, iki terus kan nek sampun ten kene kuburan niku terus kan ditangkleti, Mbah. Wonten pitakenan kubur niku. Bondo sama sekolah dia sama kejar sama siksa. Wong preman kae nek dhewe mergawe mesti oleh opah kok. Nggih.
Ngibarate niku wong ning sawane. Ah tak siksa ngene iki ayo. Pura-pura kok ora nampa kanugrahan. Mbah wangsul malih ten kene niku Mbah. Unen-unen wau Mbah. Sileme prau gabus wau. Sing silem niku gabus Pak nggih. Gambuhe kalih Gusti niku nggih. Nek sing watune niku Mbah. Ah, kambane watu itu nak berjane wis ngomong banget ning wau. Ngomong kembar sak sesuatu. Pripun Mbah? Ngomong kan kembar sak sesuatu ning jenenge. Sing atos kados watu ngoten nggih. Nah, niku Niku jenenge sakniki sing timbul. timbule niku. Kudu kasunyatan. Kudu kasunyatan. Mula dina niku sampeyan eling-eling. Pecah orang pecah angka 20 ku mang. Sing 8 iki mang manjing nang windu, suwindu 8 taun. Nggih. Sing 12 manjing nang gone dina. Ten kene dina, Mbah. 12 bagi 2 oleh 7 oleh 7 oleh 5. Sing 5 nang pasaran, sing 7 nang dina. Sama ning pekne wis klebu teng mriku. Nggih, mangke kula sinaonan Pak. Mbah terus niku Mbah medale Ratu Adil niku mangke wonten apa mboten, Mbah? Enten. Lah niki enten Ratu Adil niku. Karek bejo sing bener apa bejo sing keliru. Ratu Adil. Kudu adil men. Nah Jawa niki nglakoni sing dilakoni pengadilan. Nggih. Adil putusane Gusti niku. Nah Gusti niku wonten Gusti niku sampeyan kiambak niku. Mboten ten kene langit mriku, Mbah. Oh, mek napa kok adol temen. Tinggal awak sampean dhewe. Nek sampean iso mbagusi pikir sampean sing bagus tenan. Aja sampe milik barang liyan. Sampai dikarepno prawane sampean dikek dhuwit pirang-pirang. Nuwun sewu. Yo, iki tak ganti. Iki nyegiti kodak. Aku ora iso nampa. Tapi gak mboten eman-eman Mbah ngoten niku. Nek eman-eman iki gampangane. Nggih mboten sida apik ngoten. Lah mangke niki gathuke napa? Ana niki gathuke iku teng ngene. Niku Kan putih, Mbah? ngene Pagerayu. Oh, Patrayu nggih. Niki gathuke teng Pagerayu niki. Ngerahayu aku pikir sampean ki apa? Ngerayu nafsune piyambak nggih. Gusti Allah. Aja mbagusi rae, aja mbagusi awak. Kudu mbagusi pikir. Nek sing mbagusi pikir kudu ngakoni ngalah. Kudu ngakoni titik kudu ikhlas jenenge Gusti Allah. Mubeng dengan awak sama dhewe. Bentuk kasunyatan iki. Sampai sing nglakoni Pagerayu niki omong sak-sak merawasi. Ayangan sampeyan dinci wong mati wae. Mboten sing niku lho, Mbah. Gusti sing maksude sing nyipta jagat raya niku lho, Mbah. Niku wonten wujude napa mboten? Wujud. Nah sing nyipta sampak sinten wonten sama ki, Pak. Bapak zaman ibu komo niku. Sing ana dadi bapak Adam, sing wedok dadi ibu komo. Nyipta jagat wong loro. Kados-kados iki kados wong dolanan niki wiji niki tukul. Gimana tuh sampean kiambak niku mulane untuk sampean niku sedeng becah sampean kudu ora masalah rumah sing apik. Dadi napa mangke mboten ngandel sing kula ndel iki sing kula percaya kasunyatan. Nggih, kasunyatan sedanten nggih.
kula mboten purun ora mari niku. Kula namung mboten bong nggih, nggih ngeten iki blak wetang. Nek abang-abang ireng-ireng. Nggih, Mbah. Saene ngoten, Mbah. Merawasi kok niki. Nek mau sampai Tapi nggih pemahaman ngeten niki nek dereng belajar hakikate urip nggih dereng saged nampi, Mbah nggih. Namun itu karena dekati sama kia mbak ilmu nih Nggih. kajat tekat niat mutlak itu ini panjang kajat tekat niat dilakon no bakal kelakon betul Nggih. umpun kalau lakon pun luwes 50 tahun kok